lakon Gemini awasi ison yori kau kedani semono suni bangi Demas wong ayu ojok lali kalian pun kakang temekane pati. Katresnane pun kakang karo Demas sak sunduli ngati. Demas. Kok pinten batat nikah sampun kepungkur wonten ponopo ya Mas wong ayu. Pun kakang ora ngira. Pun kakang ora nyungko katresnane pun kakang karo Demas. Ada apa sayang? Demas. Pun kakang ora lego. Pun kakang wis kadung tresno karo kowe, Yayi. Ala acu. Kakange oleh becik saya. Manoto, Yayi. Pun kakang wis kadung-kadung tresno karo kowe. Iya, saya. Witing tresno jalaran sangka kulino, Yayi. Manoto. Apa Demas ora tresno kalian pun kakang? Lek kowe pancen tresno kalian pun kakang krasa surga ana ning alam padang. Lek kowe pancen ora gelem ngladen pun kakang krasa bengkah-bengkah rasane ngatiku. Iya saya kan. Ana to ya. Ana to ya. Demas. Mana to ya. Demas mingkir mengkoreng ang koro karono karena nek maharti siwi
Sinopo Seno Karto terka-terko pakartini ngilmu lohong kang tumrap ning tanah Jawa agomo agemi aji wong ayu pun kakang dirungokke ngarani agomo agemi ngaji uripno alam dunyo Dimas wong ayu sing ati-ati Dimas manoto kue kalian pun kakang monggo yai yen liwat aku kelingan ku bukai biyen tak dolere neng jaga kebak I'm not afraid.
senajan tompo bantalan tompo kloso jenenge gubuk asmoro Yai Mas Wong Ayu monggo Yai. Bapak Suri mangken ketorotan ngurmat anak sedetika mantan senomer dua entro mapolong teretan ima dateng aki jaren andin cak tiarum akbar sede tengah Pak Suri dari besar pentaran Suri tretan mangken ketorotan aram pakar san pangeran Tarepon komandan bekta kejaren Jagong miwa putri keunjuk para tamu seni tradisi kuda kencak pinari ene hasmo kuda kencak rukun karya junior kemaran kita sampun semebar kudolat deso molani seni Jawa Timur ayo kabeh di tingkat nu kanggo menghibur rak bongso kito sandang pangan bedong loro pati iku perhitungan barang Suri ayo podo dilakoni ambrek gampang kita ngoler thank you.
nok tunyo Pak Suri ora sepiro lawase ayo sing rukun bareng esani tukalan batu saiki tutuk jamani sing paling penting nyambut ya aweni wong mulane pak kolelen bare dituturi wong tuwa ojo konciren mondak nimbol ke rasa se timin krimis krimis Pak Suri ojo minik kelopo wong kolang kaling kewiwite nangis nangis pak masalah opo kita kutu eling barek kewajeh pahamu wong kolang kaling kewiwite tuku dawet beraseketan menung solek gelem eleng parek kewajibamu semoga ati sing karep iso ketulutan numpak taksi ketoprok taksi bodas kape untung rak mati senajan ono derajat kita ojo adolaksi derajat lan pangkat rak dewe dewe namen maki tombu sokon tapi ngkerep padeng ropana pongki odi kena berpetong syarat perokon male selamat tengkapo holana kanang kadek longuna eyo lerbedein pereng sayang dumon nape ka omonga rasan penter tadak reng mon terak-terak lorong esorong potong sompunah sayang mon kun
perak tak apolong mon kerong deng laguna. Namper pencung bau lamon, mak bau lamon sayang. Pete kene seme arangan, salam kencung Pak Suri jen ka ulele bet par semon sayang. Letak topuk syatare tahanan Joko kecungan bule nekak kecung sair mature sayang. Shalalo kotor saporana salang koci Pak Suri terselang.